Para sederek pasamuwan wilujeng pinanggih ing patinan KKG Purwantara. Kula pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita bebarengan maca saka Kitab Wahyu 19 ayat 1 tekan 8 kanthi jejer pinujia Allah. Wahyu 19 kawoco ayat 1 lan 2 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1984. sa wis mangkono aku krungu kaya swarane wong akeh banget ana ing swarga pangucapé pinujia Allah keselamatan kamulian lan pangwasa ana ing astane Allah kita pengadilani leres lan patitis para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe husiyana amin engkang kawitan kepareng kula ngaturagenng sugeng dinten Riati nyun papunten lair lan batin. batintina iki Dino Riati Badan kantor-kantor lan pabrik uta panggonan nyambut gawe kabeh tutup malah wis padha cuti bebarengan wiwit dinana Jumat kepungkur wis dadi adat sak berayat agenglumuk ing dalemit yang sepuh simbah utawa sing dituwakne padha silaturahmi nuweni sedulur-sedulur lan apura ingapura kabeh nganggo sandangan sing apik malah sing anyar mangan panganan lan masakan sing dicepakne mirunggan sawetara demodemu mahasiswa padha mandhek mangkono uga padudon polemik bab perkara masyarakat lan bangsa uga sidem. desa sing biasane sepi ditekani para warga sing mudik lan mobil-mobil apik seliweran. dalan-dalan malah macet saking akehe wong lelungan lan kabeh kaya-kayane ora iman ngetokne dhuwit kanggo blanja ing toko ing warung utawa rempengan ana ing pasar Dina riyadi bakdan ora mung riyaya kanggo sedulur-sedulur sing ngrampungake ibadah poso sewulan. Nanging uga dina riyaya kanggo kita kabeh sak bangsa. Para sedherek mangke sakwise siswa sono riyadi bakdan rampung kudu bali nyambut gawe mane. maneh. Apa maneh nalika sangune wis entek? Kanggo para kadang tani sanajan sanajanswasana bakdan gawian sawah kerep uga ora bisa dismenekne dhiik Kak gabah kudu di bebe. sawah sing bar panen njaluk di traktor meneh lemai BiB sing wis dicepakne njaluk ditandur Makono uga ulem jagongan wis numpuk amarga sewulan wingi yes, wis padha leren. opo sing dadi kersane Gusti ing tata urip sing kita lakoni wanci iki Kitab Wahyu 19 nyerat titinggalan ing swarga nalika para bini tuwa lan makhluk kaswargan lan wong akeh padha sujud manembah ing ngarsane Gusti Allah Sang Raja pinujia Allah kaselamatan kamulian lan panguwasa namung wonten ing astane Gusti lan Gusti badhe ngadil kanti leres lan patitis uga marang pangwasa donya sing wis gawe karusakan sing gedhe ing donya lan mateni para abdine Gusti ora bakal luput saka pangadilaning Gusti Allah urip kang bener kahan iku urip kang tansah eling meno kita iku mung titah kang kadawuhan supaya ngluhure guststiala peparing bondho kuasa lan kalungguhan ing donya iki kabeh uga bakal madep ing panatiilane guststiala lan kang rahayu iku kang tansah padha ngelingi Manusa mu barang kabeh iki pinangkani saka Gusti lan badhe katur kunjuk ing ngarsane Gusti uga. Wilujeng tyati bakdan. Namung sih rahmate Gusti kang kuwasa paring pangapura. Ngelopotake kita saking paukuman ing pangadilanipun kang leres lan patitis. Pinujaya Allah. Amin. Semoga kita tetungga. Duh Gusti kepareng gumugi ing wekasanipun. Kawula tansah nglairake pamuji pinuciya Allah. Awet sangga ing kaslametan, kamulian lan pangwasa namung wonten ing ngarsanipun Gusti kang badhe ngatili kanthi leres lan patitis. Mugi kawula katepihake saking panguwasa ing donya kang rusak malah nyilakani para abdinipun Gusti wonten Gusti Yesus kawula ndedonga amin para sedherek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dumateng kita amin